Iki maksudmu piye to, Tit? Sik to Mas alon-alon. Sik piye to? Lah wong iki mau apa to teko kono? Anake dhewe kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Jadi iki aku arep ngeprank arep nyalar juga kue, Bos. Juga nanti Nang Yayan. gaya mengganti. Gaya mengganti buah. Bojonegoro. Aduh mana? Yayan pokok. Wes entak. Nah, wes. Kat. Oh. Oke, guys. Oke, kita kue aja. Halo. Pakai. Ya kok malah lek. Ya kok malah di kono ae video ini bagus. Jangan lagi lho. Jangan. Lang. Gua lo bos. Guys, suara di video. Suara di video ini. Ya kok iso lali. Hah? Kok lali ya? Yes, enak tadi Pak. Ya, akhir. Di video lagi ya. Yang ngawur ki nyang opo to? Ngawur. Mana bos, dene lanjut yang jalane wewah. Lah saiki meneng ndi? Nang gondi? Piye? Ya Allah, video call. Motor hilang ya, Mas. Lah ilang piye to? Meneng ndi? Lah terus aku goleki piye? Motor hilang. Ilang piye to? Ilang piye? Kowe nang ndi diangkat to, buke piye nek goleki? Lah aku Piye nang sama lah sampe aku piye nang to? ndi aku goleki kowe nang ndi? Iki piye to, Tit? Aja anu to wong iki dhewe bocah kuwi Lah kok. dhewe mau emang apa? Ya roh. Piye? Kowe nang ndi? Lah karo kowe manggonmu ning ndi e? Kok ya reno-reno tapi. Lah mek apa we? Iki piye? Iki mengke ana apa? Motor hilang. Lah ilang piye to? Iki maksudmu piye to, Tit? Sik to Mas alon-alon. Sik piye to? Lah wong iki mau apa to teko kono? Anake dhewe kok. Kowe nang ndi posisine dadi jukuk pake? Kuwi blidok ora to? Kuwi blidok ora? Nangis Mas iki. Tit? Kuwi piye to? Kowe nang ndi? Tit? Kowe nang ndi kok? Kowe nang ndi? Tit? Aku jalan golek tiba angkat to. Tit. Golek ya. Lah kula iki kuwi panggenane ning ndi? Reng. Kok iso. Piye ditane dandan. Prank bos. Iki ceritane aku karo Mbak Tit, ya tau wis rencana wis 2 hari iki makane ngajak Dika, ngajak Alvin, ngajak Rizky. Lah Mbak Tit kan hari Ibu kah? Ya. Hari Ibu. Hari Ibu iki. Apa? Mbak Tit ngajak ngeprank. Dia berhasil berapa? Soalnya, kowe lho tau ngeprank aku. Ngeprank sama sapa lho, kowe lho sing ngajak. Toh? Ya. Ya ora wingi kan lagi mulai kombaun to Ya ya. tak kon gawe ngono, lagi mulai kombaon.
Patah yo, titik kono kuwi lho, titik kono kuwi lho. Dadi pateni to wi. Kok iso? Rek, Pak. Berhasil berhasil. Kalau rek. Kok mripatku iki kedutan terus ginyo kok malah ana kabar ngono ki ya. Ya Allah. Aku urung genah dikabari apa. Dan rencananya aku wis arep medul kok mlakuine gowo to. Ya ora kowe aja medun malah kowe ning kene. Waduh. Rek, di Pak. Lho kok nek kepri nangis tenan cawi. Lho ternyata kok nangis kok. Mingke acting. Iki kan urung. Berarti karo kowe. Yo jundek meng kok. Iki cedek mau jenengi dikae tak omongi tak ngajak. Ya wong esuk lho sing marani aku Mas Juno esuk nggih. Lho jere motor itu. Angel te koplok rasane. Apa nih? Apa? Lilen. Nang isor paling. Iki siapa? Mbak Yunge anu lho. Mbak Yunge Kang mau John. iku selop. Lap. Gue dicecah kaya ngono. Ya ben. Kang John Love Sita. Kang John sepupu kowe nek. Kowe ini spell. Ajar berarti. Kang John Love Sita. Lha kok bukan rasa akan tunggu kontenku. Engko wis deloken nangis. Iki asline urung seru, berarti tak asline tak metu kono. Mubeng. Tapi Bingung. Lah kon video call gitu. ora, Titi cermono paling ngesakno buane nangis kuwi to. Lu nangis. Heeh. Jerit. Lho Bang, terus kowe ning miono dhewe. Lah nek soalnya nek aku selingkuh ora mungkin, ya toh kan bareng. Terus aku ngerangke terus nembatin go pacare ya ora mungkin. Takkan pura-pura go pacar. Pacar gak menarik. Oke, dia mau wis tak omongin Mbon. Jane. Enggak dikene. Berarti ini Kardika jiko kuwi enggak? Lah yo wingi kocak ngalor-ngalor to. Siji apa to? Lah jiraring kono nang. Benggot dibengoe kok tak mulai Dika. Lah bebe aku ngurus si Dika aku gitu. Iya, Jumat. Ora lang tahun. Lho, ya mblayu Tahun aku. kan iki kan otit to. Sing anu kan Mbak Otit to. Mbak Otit pengen kan aku harus Apa desa wis nangis, tangi turun delok status saya kok iso nulis kata-kata renor. Lalu tak panik tak omong. Kok iso. Lah bingung. Makanya gak nyangka nek ngeprank lu gak nyangka ya. Babar pisan apa picek. Kowe tak sengapi tak kondang nyusul anake tak goleki. Kono wis mesti panik Kak. Kono wis Lah panik. ning dindiren Aku yo siji aku bahas masalah otit aku gak iso terus. Dewa ning anu ning jero kamar kaya ngomong krungu karo kok. Krungu. Pisan gak krungu aku. Lah mek bukan nyadar aku nyekel kamera. Gak. Isine kuwi anakku nang ndi video call kok gak diangkat isine yo mau suarane otit tok sing tak goleki. Babar pisan aku. Iki kan apa wi? Aku kan kamera tak ketekan ning kono. Lah kowe wis lah otit wis telepon. Suarane krungu. Aku gak krungu, Mbak. Aku sing tak anu fokusno ki suara bocah iki nang ndi. Terus motor ilang nang ndi, posisine nang ndi, kaya lek golek iki nang ndi piye. Kowe kan tak kono tengguri, nek nek tengguri. Apik. Wedhus Malah mlayu ning Nangis kan berhasil. Iya, Bi. malah anu mboten malah di omene kamar malah mlayu ning gondos e. Ning kamar mingke nganter kok tak deni nek krungu. Bapak pisan aku Lah fokus aku ku yo. krungu. Purungu aku melano ya jendek makan nganu kuwi to. Ben carane Blas aku. gak anu wingi to. Saiki nang ndi kabare anakku? Tok, aku lagi aku kaku rasane. Weh ada dia, Mbok. Kowe yo ana endi to? Ini kene kok. Ning kene, Mbak. Kene ya. Diop kira dalam rangka apa sing ngeprank aku ngantek Kan kaya dari itu pokok. kayak dari surprise yo. Doa sik. Doa sik. Bismillahirrahmanirrahim. Le doa karo guyu e.
Operane. Kangjon lop Bu Sita. Kangjon lop Sita lho. Lah aku kan soalnya tau mbok prank berantem gelas lho, sampai sampai bebeh ta aku ngomongan. bareng. Iya. Kita ora jak prank. Aku kayak koyo Iki nek ngepranke nggur ngajak pacar apa Gak menarik. Nah, gak menarik. Kan aku kan harus selingkuh kan aku kan kowe tak pacaki to, Kak, ning kamar. Lah iki ora sempat ya apa ngono. tapi nek masalah ngene aku gak Nah, iya toh. bahas otit aku Nah, gak iso tenang. iki otit, soalnya kan otit. Ya wae engko takon telepon nang ndek awan. Hmm. Kowe telepono nek aku arep miono dolan karo baturku. Ngono. Lah kok anu Ya, Pak. dika. Ya anu Dapene Pak Amu dika ning jok e. Ternyata dia kayaknya motor HP-ne, mbok telepono gak kena paling. Lah aku balik munggah HP ku mati. Kono kok ngene to. Dingi Bu aku sesuk arep tuku es teler karo Rizky ning nggon-gonane anu ka lho. Kena bakal kuwe, aku ki ngono, bakal kuwe ke anu ibuke ke baturku, aku ngono. Tapi masa gak sadar kamera mekan. Lah kok piceblek tapi nang ndi aku wis gak mau. Lho, kamera itu aku cai tang ini tak iringno ngene. Anakku nang ndi tak video call gak diangkat. Aku wis sing tak fokusno iki suaraku iki budek lho malian. Iki lho Pakku lho. Iki rasane cek Lah video call kok anu Iki ya lewat. roh panggone nang ndi. Dek kono wis nangis, aku cah wi nangis aku ra iso. Kono ora takon nangis. Gak iso. Iki aku iso ora tau acting nangis ngono ndek bengi. Bingung. Kuwi aku rong dino. Neng ndi nek ngomong ngono ya aku ora ngerti. Anjir kok. Lah aku kan terus sore. Lah aku terus sore kono kan metu karo aku. Makanya kowe mau di kamar kono metu karo aku. Bisik-bisikan. Terus aku besok marahin Dika. Terus Rizky tak omongi HP ini Riz tak gawe Riz. Nengko nek HP ku mesti kroso. Makane aku nggawe HP Rizky. Masa gak kroso, Bu? Biasane Pak tangine. Enggak lagi mulai kembang. Ya babar pisan anu pakmu kan nek tangisu mau keblet ngising, wingi tak tekoki, "Wah keblet ngising kok aku." Oh iya, aku lah badan sing kali kamera ngene kan. Tapi mbok tak murani ngono. Neng ndi? Lho, karena marani kowe ngapa to? Kowe telepon. Asli kamerane arep tak tekan ning omah. Babar pisan aku Ya. seram. Tapi gak sempet ngekek mah. Gak sempat lagi keburu wis telepon. Ati keburu telepon. Aku wis gak Akhirnya mikir nang liyane. Lah aku terus ono kamera ning kono ning Ya Dika. ora ro. Gak ero ya? Gak ro babar pisan aku wis gak fokus apa-apa liyane. Anakku neng ndi ning liyono dhewe. Wes iki. Mbok sengapi. Lho. Aku gelo. Aku terah tit mengko pokoknya tak seneni ampre mengko ben bumu mengko mesti malah santai dadi. Jadi baik tenan. Gak oleh. Urung Kak. Anakku Urung. kok sampai diseneni liyane aku Betul. terah gelo. Ya Wis toh. Kan pokoknya anak iki tak seneni yo. Dia Gak mesti oleh belo. aku. Belo kayak pembelaan sing akeh. lu wong Lah, tak seneni Aku dhewe kan tak nganggo sombong cara sampai bio to. Engke piye ceritane kok iso kowe teko kono. Kono wis cocok. Ya toh. Kok pentet. Toh. Lah iki ora iso to wesan. Lah aku kudu guyu to. Tapi kan guyu ki apa toh? Guyu. Cocok. Lah aku krungu ati ning kono banter lho ngomong. babar pisan aku Bantre video toh. Lah Sing aku tak nangis fokus ya. Karo guyu tak iki. Akan entar musik hingga kepira aku ngono. Direk. lah ngitku cah wit dengaran nyongot ning kono aku ki ngono Wes iki dadi rupaka. Ngono ba jadi kingkat ceritane Mbak Sita diprek. papan Selamat pertama Hari Ibu. selamat hari ibu Yo yo, kan pergi gak apa. hati-hati ya Aku aku wis nimbe aku terus wong tua ya yo aku kamu ibu. nek kaya Pak Kolu aku Iya toh. Iki hari ibu. mau kudulane sama ketiduran Iya toh. Ibu tuh kalau. Penting aja selak ini. Ngerti aku. Ya namu. Ya namu ki. Loh, iki piye toh? Ngombe sih. Ngombetit. Gak sah. Nek sultan.
Oke, selamat hari Ibu, Mbak. Sayang saya, Mbak. Amin. Lah, udah nangis sama lagi tuh. Hanya, nanti mam. Lo. Ya, Mam. Lamune. Maita. Yunge, celok. Mbak, Mbak jadi ngono. Dah, Rene. Ini ceritanya aku prank Mbak Sita, prank Mbak Sita. Saya asli sing prank Mbak Ate. Ya. Kan ide prank. Dede prank ya. Prank, alah. Iya. Tukang prank. Oke, Bos jadi ngono. Oke, terima kasih untuk dulur kabeh. Muga-muga panjenengan sehat terus rezekinya. Jadi, udah akan dapat kene. Sekian dan terima kasih ikuti terus video-video berikutnya. Jadi salam asoy. Salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keno.